Sudul Taruno Risang Buna di Sumadyo balonmu di mana-mana yang
KPK sapa ne. Ora ngono Nur. Iki nggih sampun dipun sawang bodinipun. Nek Nur iki bodine wah ora omong. Ning suaranya emoy. Saya ngomong sapa, Mbak? Aku. Mbak Ari ora. Nggih, ora. Mbak Ari ora kok. Nah, ning ngene. Pripun, Mbak Ari? Nek iki bodine kecil mungil nek anak ayu. Semene kecil. Heh, lho yo lho. Lah timbange aku Nur, oh maaf. Nah aku bisa sadar diri sih kok. Oh iya, sing ngerti. Ayo. Iki acara napa, Mbah? Rasulan. Iki acara rasulan seperti desa nggih. Gunung Kuning. Terus sambil jasmani. Ini ya nduk ya. Dadi awake dhewe katimbalan ing dusun Gunung Kunir ngandharaken kudu taruna. Muga-muga kan iki dongane ngeten mawon. Dongane piantun-piantun Gunung Kunir sing dagang. Nggih. Muga-muga laris. Laris. Dagangane entek. Nggih. Duite kumpul. Amin. Nah, terus sing wong wedok rung dibojo muga-muga ndang kagungan garwa. Yo ora gur wedok tok. Lah yo kok sing urung rampung kok nggih pripun-pripun. Nah, sing rondo muga-muga yo ndak duwe bojo. Lah sing judo yo ben ngepek bojone tanggane. Nah, oh lah iki. Ora hamu. Lah ngono. Halo ini. Yo, napa Mas? Hah? Aja ngepek Nurli, Nurli wis duwe kok. Aku nek ngono pikiran gelem kok. Hah? Pikiran? Pikiran. Ya dhewe. Oh, pikiran ora enak. Aku wis pikir wingi iki. Dudu iki pikiran. Oke, Derek. Derek pengen nyandhi. Heeh. Iki Susilo iki men ngadeg ya, Nak ya. Kabeh ngadeg. Iki mentale cilik. Mbak Uti yang ngadeg to. Ayo. Nggih. Ngadeg lho. Mbak Uti. Iki gawanan aku tak lungguh tas e seleke. Wah, koyo dep kolektor nganggo jaket. Serem. Ya dicengkel mike. Apa kui? Yo yo yo. Oh,
pengen nyanding. Tak takon aku. Takon. Susilo pengen nyanding sapa? Ora sah ditakoni nek iki yo, Mbak. Malah kita wani iki kepi. Wedak milih tenang. Ini. Kayak milih sih. Wong lanang iki menang milih. Nek wong lanang iki kuwi menang milih lho, kaya mbahmu lho. Wo wis tuwek-tuwek niki wis tenang. Strume silang. Pakai mic. Kae iki kae ndi? Kae ndi? Iki lho. Iki kae. Oh, ngono kuwi mamake. Ketok nek ciri. Nek ciri. Mentalmu lho jakete kaya jaket dep kolektor nih. Milih kok mbok. Ora wani to? Ora wani to? Ditunggu ning ndi? Ciri. Ditunggu ning ndi? Ditunggu ning ndi? Kok ora wani? Oh, nek ditunggu ni ora. Sopo sing nunggu ni? Ayo. Nggih, napa mleh iki, Mbah? Napa mleh, Mas? Napa mleh, Mbah? Ya, wis gentenan aku tak langap-langap iki par. Yo yo. Dalen par ninggal katresnan, monggo nang. Dalen pun ninggal katresnan, ora apa-apa. Adi-adi engko, adi-adi ini Nurli. Ninggal sik, ninggal. Ninggal katresnan karo kowe nak. Karo Susila yo nak. Ora. Yo game kon. Ninggal katresnan. Apa? Balen. Ora ana wedo. Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Wes. Oh, ya aku tak ngalah. Kowe ngalah wis tuwa ya ora kena. Aku ya engko ngalah kok mudun kok nek Susila. Wis. Yo. Karo Simbah iki. Heh. Karo Simbah. Ha iya. Ayo. Yo. Sing HP ning engko saiki. Ninggal katresnan sik. Mas, janji-janjimu
katresnan sampur. Mas sawah Susilo. Mas Susilo. Heeh. Yo. Matur nuwun Mbah Bajuri Kristoyo. Niko ana beda ngurusui. Ngurusui. Ngurusui sapa nak? Ngurusui sekedap. Ngurusui sekedap ya. Nggih, menika nembe dugi saking Jogja. Nah, aku sing ngerti nek iki saka Jogja. Ora apa-apa ben latihan dadi aneh iki aneh. Eneng penerusnya. Iya. Semua duri tua. Wah iya. Nah aku gini wis tua. Ini saya aplik-aplik. Ini mbak tuh napa-napa. Orang leren-leren. Malah mana Rina? Di? Napa? Lagi mau menawi apa? Pribon. Iya. Apa meneh mas? Weh jam ini. Weng telu sing jadi. Apa mas? Yo, saksek saksek.
Ben. Mas Gup, Ben. Yo. Andi-andi kumun nur, kek kau dulu ke mana? Andi-andi lumutan si Susilo. Nah, kumun nur lumutan harus payu. Andi-andi lumut. Urung oleh anjani lumut engko. Kaya aneh men diakri. Oh, ra gelem. Nek apa? Dalek apa? Balung prit. Apa? Jayu, yuk. Cedak yuk, cedak rono yuk, wani rawe. Wani. Nah, wani yang cedak. Ayo, tasnya digowo, aku bolong naya duit barang. Saya gowo lah, untuk itu. Tak itu, tak itu, tak itu, tak itu. Oh, Bali. Oh, Bali. Oh, Bali. Oh, Bali, langsung Bali. Oh, Bali, alah. Alah, alah. Bahuti, Stikon. Lah, bikin di, padahal bikin di segera. Bahuti. Jenenge tua ya ora apa-apa. Kan ngene. Ayo. Kepiye iki yo piye. Oh,